Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Keluarga Desa Sumi. Ki pemirsa, mak iki yo latihan. Latihan iki mbuh muga-muga yo ndang iso beneran, dadi ora lola lali. Amen nuntul bingungno bathuk iki lho mak ni. Iki yo sebenarnya mak iki yo pengen ndang lanyah ngono lho. Wis latihan ki ndek wingi barang ganti konten ya wis diwarai. Tapi ki bar niki ya ilang mbah mak niki mbah piye ngene iki ya. HP ki sajane aku ki ya gak patek perlu. Tapi ya merlokno kontene make. Lah piye? Angger-angger ki ya ning HP-ne Mbak Deni. Ya. Kebeken. Jarang panas, matek panas iki ya. Ya wis ngenteni, ya nek konten ngenteni. Ya, iki bergoyang-goyang. Terus ngono ki, terus ndek bengi-bengi wis wengi, wis pathok ape turu diwarai mak putune make. Digolekno video-video nika nonton. Diwarai mijet-mijet, ijek lali. Wis lali ya wis gak apa-apa. Iki neh ki mung diwarai neh. Pancene ngono ki ya belajaran ki ora pisan pindho ping telu ya bolak-balik. Ini guys, tak warai. Yo. Wis ora ya lanyah, pancene ki ya wong anyaran kok tuwek pisan. Makne iki ya selawase iki tenan ya langge iki tak kandhani ki duwe HP ngene iki ya aja nek enek goyang-goyange ya sepurane makne memang belajar kok wong ngene iki lho ngelu dadak ora ngelu piye-piye ngelu ndimbleng ngono iku lho perkara ya pokoke makne tonton ae ya ngene iki. Kok terus napa ngono ya? Aduh ya Allah, iki muga-muga makne iso langsung terus ya ora nyendal-nyendal nek ora bergoyang-goyang ya sepurane pancene ya pengen iso wong ning HP-ne dhewe kok. Ya ngene iki. Iki ning pinggir ora tengah ora. Wis iki meng mak iki ya Rama lho Pak Deriko bojone kandhane kan sakit di apa nduk mriki jenenge? Di survei. Lah makne mang salin adus wong ape tak temon tetep moro-moro wis pamit. Ya wis ki bajune make salin ki mang. Wong ditekane wong sarekat wong gedhe ndake ambune prengus mak mengadus. Wong makne ki adus-adus ya rupane ngene iki pancene ya wong ireng. Ya blawus ngene iki ya gak apa-apa masalah rupa ki pancene ya penting ki ya waras. Sementing ki lho main latihan dongakno makne ora lalinan ora anu. Penjara perkara nutul-nutul. Wis, pateni sik kene. Sing tengah ki ya. Mak niko. Wis mak iki mang nek belajar yo tak pikir tapi kita aku kok lesu ben rada sehat ki nek pemikirane bentang malah nyantol. Nek tak sambil mangan mak enak mikir saat kan anu apa YouTube ki mang. Nek mangan ki segone diketokno, wonge diketokno. Iki mak mulang kates. Wong sing pedho karo peyek. Iki ya, make. Aja kecap. Ora. Wong akan mangan. Make ape? Latihan neh dadi ki ben nang lanyah. Kok nek gua kabeh kok nek mari aku. Ki mang nek sarapane mak emang kisuken. Nah saiki wis lesu make. Nanti Rana. Ki Pak Laji melok mangan. Pak Raji malah nusul guys. Pengen ya Lho, lesu Bang. ngarit. Aku kondo karo pemirsa latihan. Ki mang nek latihan urung patek nyantol lesu. Engko men malah sehat. Mangan ae. Penting mangan sik. Nggo latihane. Meniki wong nom ora cukup wis sampe ndur ya sakal terus iso. Ndek ndas ngopi iki kok. Dongakno ya pemirsa muga-muga mak iso nyetel das-des ngono. Dadi nek ditinggal Mbak Deni iso ngonten dhewe ngono.
Pedas payek kowe. Iki mak orang goreng tempe. Manyak. Cimot ae. Mangan lama tuh pengen seng-seng karah kowe. Aku piye? Apa tak serah. Jadi rasanya sama. Aku gak mek seng-seng mek beton. Kita malah mangan pin. Mama enggak. Ayo mak tak mangan sih, ya. Udah mama. Itu lah mama, ya dan kon goreng ngondok mama le. Jana. Cek. Isinya kapas mau patek meduk. Untuk daripada aku kemomoten. Terus pemirsa mangan ngene iku lho ya nek waras enak. Berarti mulai ngaret terus tugas. Lesu mangan. Pokoknya penting iki lesu mangan pemirsa ya pokoke yo sampe banyak mangan ngono lho ya. Ojo terlambat. Ngarit ki nek anu ngenteni nek mateng mak nek masak. Wis tuwek. Diwiwek nom. Nek nom kan ngempet sithik kuat. Kuat ngempet sama maksudnya iki. Esuk-esuk mah sing masak Mbak Deni. Nggo sarapan. Aku mau depan apa ini? Ndi? Kak, Ya Allah. tahu tok. Alon-alon ki ya main habis kok kalau saiki. Mangan iki kaya biyen nek mangan kuwi. Lolo banyu, mbah piye? Apa nek iki tuwek? Mangan iki gak sampinge banyu ngono. Tereten. Mak niki mangan pedes sithik lho anu. Rocah. Ngene iki rawe balur. Mak ndek balur gak goreng, kok. Mau nak pengen tak goreng sore. Tak kleti. Pedo. Aki mak niki nek mangan pedo ki gak apa-apa, nek mangan pindang awakku pegel. Pegel tenan lho nek mangan iki. Mamane ora mangan pindang.
Bedan iki apa lah pemirsa ya pedo karo pindang iki kok. Makne tawar gak apa-apa. Enak payah ilnya, tak katahin. Kengkong mau, rampung nek mangan. Koko nek bar mangan, mae bakal latihan nek. Kudune harus iso. Isoku yang ngene kok. Apa nggak video, mbek nonton ngono kuwi. Ini isine sing ngeplok-ngeplok lho ben. Wis wis ra mbrentek iso ya pemirsa ya kudune tumbas ki ya iso. Nek gak iso piye? Gak iso ya wis. Ngono marang duwe simpenan HP dienggo YouTube dhewe. Ngono, mak entek malah ngono ki. Mak nek nyalengi sithik-sithik wis suwi ki mak nek nyalengi kuwi jenenge wong pengen duwe karo Pak Emboy karo gaji wingi kuwi ngono. Ini alhamdulillah ya mak ni selalu mbok tonton iki matur suwun. Mak seneng iso tumbas HP dhewe. Nduk wis baurong, Nduk. Jeng? Wis po. Nah, wis. Katutupe ya. Wis ngono, mak ni pamit. Lunga-dununga ya sedane sekene ada karo sengkolane. Semakne pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.